Wah lagi wah woi ana ing payanana deku dayaksa Mbak Rawi sang Napa Agung sang Prabu sang Napa Agung kang lasuk busana kanalindrat bugar busana kapadetan yen to sinandra pindha jumlah kare kuda yaksa waribawa Saja ingat inguk incang-incang
Ayo Bil. Ayo dong Bil. Lo tak uli. Jujur jalur kok. Kumpul. Jori konyata ya wis umur tangga juru. Ojo. Guru kuno kawe sumur. Ya ten letak satu percuma biasa. Oyo sudah celok kekopian kupu satu niati koyo kono terima kasih Wong Ganteng. Oyo sumber gede riko jolo betul janyune ukun tatune ati koyo nono kapiane jaluk sepuro Mas yo ngilu akete sing kira arep nampa wase sampe Lah, jangan semangat 45 loh Ibu. Nah, Bu Nami dengar dewe. Sampeyan kanggo contoh, sampeyan kanggo contoh. Heeh. Ayo, masalah.
Goyang bu goyang. Joget. Angel tuturane aja nih. Piye to, Bu? Dadi mene wong-wong sampe ning ngarep dhewe. Lah. Ayo. Siap. Lah, api. Tapi jadawi padahal didelok tanggane lho ya. Piye opo ya? Omongan heeh, sing penting amit-amit Bu nggih, heeh. Lah iya sampean sing ngarep. Lah wae ya bobot dikotil. Piye to malah nyantol. Ojo piye. Iku keplangkangan suwek. Mbak Weni, iki pegaya bose to? Utuk iki. Utuk. Heeh. Oh, wis kan. Duduk. Heeh. Oh iya, jaranane Pak Yanto iki Iki nganu iki, jaranan Kudayanto iki bose nganu. Kudayanto. Wis ora usah melu kowe Mbak Men. Heeh. Ben dijogeti dhewe lho. Heeh, jogeti dhewe. Ayo ning ndi? Apa jeneng? Heeh, nerok sing arep, heeh. Ditenono sampe kabeh ukele ayo. Diterok sing mburi. Oke. Mas, apa-apa diwe apa-apa. Sun sing lali. Mas. Hati-hati. Lah. Ya sing. Mencolot. Bu Dewi urung mencolot. Aduh, kaset. Tutno bunane. Bareng lah. Lho Kurang ajar. Kowe kok joget sik terus disangoni ngono lho. Lah pagah ngetek 2000 lek barokah. Kaya sik nyocok. Lha wong dicangoni kok ya maido. Lah iya. 2000 genep 10 lembar bro ya. Oke. 2000 lek. Piye? Mbak Weni, heeh. Omong ono. Mae kok yo manut lho. Iki ditomong telur apa-apa padha ngapusi. Ngapusi omong-omong. Mbak Weni. Dan sama. Tahu pantem kowe ning isin-isini aku. Kowe ngisin-isini aku. Jaluk tambah nek to. Sun sing lali. Oh, tenanan. Isun yo sing lali. Masalah iki jawane kaya Pak Ijo. Yeuh. Merah. Wes ora iki ora. Wes. Gunane ra isin didelok Pak Yanto delon. Didelok Pak Yanto ra isin. Pak Yanto ngale isin. Kene ae. Tau Yanto Pak Yanto. Bojone isin. Kurang ajar tenan. Kena buri ae, Mbak. Uang lho, kena buri. Iki dideleh ngarep njriwuki. Heeh, wis. Yo, deleh ngarep njriwuki ya. Bengi kaya wis janji. Welas rikaya. Bene ora dikonco, bene ra usah. Lah iya. Cantol, talenono ning ngono. Bu Sri, kowe nana cantol, talenono glone cantol ning tarum ben gak kriwuki. Heeh, wis bene. Ayo. Aja diculi lho, Rek. Aja diuculi lho, Rek. Bengen rikaya wis janji. Welas rikaya.
Mas.